Mohon tepuk tangan yang meriah untuk Pak Gareng Semarang. Wah, ambak piyayine wis setengah umur ning semangate tetep kaya cah enom. Tenan kok. Mbok wis omong setengah abad ngono, setengah umur. Ora sirku iki ya ngalembono kalih jenengan, mrada kalih jenengan Nadyanto nuwun sewu rada sepuh ning parandene semangate isih membara kaya mengkono. Bot-bote ngopeni anake wong, Mas. Nun, tanggung jawab sebagai seorang lelaki. Ngopeni anake wong nggih kudu gelem ngeten iki. Oh, ngono. Tegese tetep menjadi seniman yang profesional. Nggih. Awake dhewe ditimbali karo KBPR Arta Kencana sak bisa-bisa menehi utawa caos panglipur marang kabeh warga masyarakat. Leres profesional ugi niki napa jeneng menghargai ingkang nimbali. Nggih. Dadi kudu siaga 1. Dek kaya banjir siaga 1. Loh siaga 1 lu mboten mung bab banjir lan perang. Seniman nggih kudu ngoten. Maksude? Mergo seniman niku pun dicap profesi sing paling mboten disiplin. Kok iso? Mula sakniki dirubah supaya stigma masyarakat ngoten niku berubah. Seniman pun juga bisa disiplin seperti kita ini. Dadi mung kabeh kari wonge. Nadyanto seniman iki kondange apa yen karo jam molor, tidak disiplin, tidak tepat waktu. Ning nyatane wong iki pancen wong sing kulino disiplin, dadine ya apik. Pun pangtiteni siapapun apapun yang tidak menghargai tentunya ada imbal baliknya nanti tidak dihargai juga. Betul. Niki wong nggih ditimbali, wah janjenan ping pinten ditimbali. Wis ora kena diitung Mas Gareng, aku wis bola-bali. Prei pas pandemi tok kae, tenan. Ketoke sampean ku crita ning ngece aku Lah kok iso? Sampean bola-bali ditimbali ceritane banter aku ya mung lagi pisan iki ora salah. Ya nadyan pisan tetep disyukuri merga saka keparenge Bapak Hari Wuryanto. Niku. Asas pemerataan. Dagelan iki lak ra mung Gareng kok Semarang tok. Ana dagelan liya-liyane sing kabeh kuwi ditresnani. Sik argumentasimu ngono ora tak tampa. Kok iso? Yen perkara ora nimbali aku kuwi mergo Gareng ning ndi ana dagelan ning ndi ana ngono to. Lah saiki padha wae dalan ning ndi ana kok ya sing ditimbali kowe tok. Lek ngono kuwi takonmu aja ning aku. Kowe nyuwuna prisa karo Pak Hari karo Mbu Is kuwi. Ya ning argumentasimu aja ngono. Kuwi rezekimu. Heeh. Rezeki ngono. Aku ki jane iki tenan lho. Aku sedih perkara apa? Apa? Dandane adohe ra umum ki. Dicepaki nggon Bawira ana kantor desa sing kaya ngono megahe kok. Lah Bawira enak-enak. Kowe mlaku enak nguncluk, aku mlaku dadan ngene jer cegat wong foto, Pak. Foto, Pak. Nek ngene. Pripun? Gawe senenge wong liya kuwi swarga cepakane. Amin. Tur nadyan mung njaluk fotoe sapa ngerti rezekiku liwat orang-orang yang minta foto itu nanti. Berarti ambak mung foto sapa ngerti saiki foto sesuk nanggap sapa ngerti. Ya, amin. Pak Saiki foto ya ta? Pak Hari iki biyen dia mau ngejak foto aku, saiki nanggap. Iya. Pak Hari ngejak foto jenengan saiki nanggap, somben dalang nggih tetep kula taun ngarep, pelawake ganti sinten kula mboten ngertos nggih. Kuwi jenenge kowe wis nglangkai garise sing kuwasa. Kok iso? Lah kok tembungmu sesuk dalange tetep kowe, dagelane sapa ora ngerti. Heeh. Lah apa kowe yen diwalik piye? Diwalik piye? Yen dagelane tetep aku dalange mbuh sapa? Aku mau lah wis kandha, mboten ngertos keri dhewe dalange aku, dagelane sapa, tremburi dhewe tak kei mboten ngertos, merga kabeh kuwi durung lumadi ngono kuwi. Cukup mboten ngertos wae aja mbok sebutke dalange tetep kowe. Oh iya. Wah, kowe iki ngedek-edeki wong kowe iki. Lah kuwi nganggo ilmu titen kok sing wis-wis mesti ngono kuwi, ilmu titenku ngono kuwi. Sing ngomong titen mesti iki urung tentu. Kok iso? Biasane bojoku ki anggar bar tanggapan ngene iki tak titeni anggar bar tanggapan mesti guyu. Wingi aku bar tanggapan iki yo tetep merengut tok. Sebabe kurang. Lah iya kuwi. Ning matur sembah nuwun sing baku nderek bunga. Niki KBPR Arta Kencana
ambal warsa, mugi-mugi saya ngrembaka, saya kuncara. Amin. Lan mencapai sesuai dengan namanya Kencana Tumas tahun keemasannya untuk KBPR Arta Kencana ini. Amin ya rabbal alamin. Sampeyan ngendika ngono kae sawangen Bu Is langsung mantuk-mantuk, Pak Hari langsung mantuk-mantuk. Insyaallah aman untuk tahun yang akan datang sampeyan. Amin, amin, amin Bu. Nggih. Kula jagake le Bu. Saestu aku ki tak syukuri ditimbali alhamdulillah ora ya ora apa-apa. Aku nganti saiki sik payu gareng wis tak syukuri, Mas. Umur wis setengah abad punjul. Gareng ki mburiku mbok 50 we ana. Gareng-gareng yang lain kuwi. Gareng-gareng ning ya tetep aku isih dibutuhke iki tegese isih harus disyukuri. Katanya para alim ulama ketika orang yang ahli syukur akan dibukakan pintu rezekinya, ditambah rezekinya. Mula nadyan kaya ngapa lan kepiye ngibarate kaya jarik kae lho Mas Gareng. Ngibarate kaya batik kae. Nadyan to akeh batik sing pirang-pirang mbuh kuwi batik cap utawa kombinasi utawa mitasi, ning tetep yen Arta Kencana digoleki sing original. Mongko nganti palungguhan iki Gareng sang pertama tampil di panggung wayang kulit adalah Gareng dari Semarang. Ngono kuwi. Yen diakoni ya alhamdulillah. Iya no. Aku ki ora memproklamirkan diri, aku ki mung kari manut ngendikane sing mirsani kok. Aku ki seneng lho nderekke kowe ki seneng lho. Ngapa? Limbukan setengah 12 ki. Ora ya jam 11. Oh. Wah jam 11 mau terus aku ngaturi lagu kayak mau Arta Kencana kuwi lak penting to. Lho lah ya penting, aku ki seneng lho, aku ki wong seneng, aku ki ora nesu kok wong durasiku mbok longi kok. Ora. Ning tenan, sing baku ki nderek wungon, tegese nderek apa kale ngarani yen mensyukuri mergo yuswane wis 32 tahun. Betul. Lah iki tirakatan. Tirakatan ini nyuwun mengarsani Gusti muga-muga Arta Kencana semakin berkembang maju pesat. Ya, tumbuh lebih kuat, mensejahterakan ekonomi rakyat ngono Mas Gareng. Lah saiki apa iki bola-bali kok yen ora tak uceki ndak aku kesalahan. Piye? Iki sing perlu tak uceki apa iki? Loh, gandeng iki dalam rangka hari ulang tahun yang ke-32 tahun KBPR Arta Kencana mangjabarke Arta Kencana ki apa? Lah kuwi. Yen lumahe wis genah Arta ki dhuwit kencana ki Mas. Wis ki sarti arti maton. Nek tak terjemahke per suku kata beda meneh. Arti arahnya ke dunia perbankan atau perkreditan. Betul. Nah, iki tahun ini berumur 32 tahun. Betul. Kendali utamanya dipegang oleh Bu Istiyah. 100. Ya. Cara untuk mendapatkan perkreditannya mudah, ora dipersulit, waton syarate komplit. Terakhir, nasabah diuntungkan karena tiap tahun ada undian berhadiahnya. Wah, Janis. Jan. Wah, aku ki mbuh aku ki. Sing angel ditirokke karo gareng-gareng liyane nggon ngene iki. Iya. Nggih. Ning ya kuwi ana tetembungan wong kibir bakale kejungkir aja sombong dhisik. Loh, KBPR Arta Kencana ki taune ambal warsa ing kaping 32. Telu karo loro maknane apa? Telu ki syarat berdirinya sesuatu koperasi ki telu. Apa? Iki ora tau dadi nasabah koperasi ya ngene iki. Koperasi iki kudu duwe anggota, modal dan tempat. Anggota, modal dan tempat. Kuwi telu. Loro kuwi gandeng iki perbankan. Lah iki yang dikelola simpan pinjam kuwi loro. Dadi koperasi Arta Kencana kuwi syaratnya memenuhi syarat, 3 syarat dan 2 itu pergerakannya simpan dan pinjam. Lek pinjam tok ora nyimpan piye? Lah kuwi sing marake kisur koperasi dan tutup iki ngono kuwi, Mas. Mergo aku mbiyen ya pengurus koperasi. Sampeyan kuwi? Heeh. Elok tenan. Lho kok elok piye to? Sejahtera mesti. Embuh.
Lah sampean pengurus jare. Lho lah wong aku urung nganti koperasi ning anu aku wis metu sik kok. Berkembang karo ora ngerti wong koperasi kantor kok Mas. Arta Kencana gedung pusatnya, kantor pusatnya berada di Kabupaten Madiun. Apakah terjemahan dari Madiun? Madiun. Ma tuh masuk provinsi Jawa Timur. Betul. Yo kabeh ngerti to rek ngono kuwi. Lho bener apa salah? Bener. Bener kok diseneni. Iya. Guru apa to kowe iki? Sik ta orang rampung lagi matok lho. Dipimpin sekarang ini dipimpin seorang PJ. Lah iki asmane aku urung tepung iki sapa iki? PJ-ne sapa saiki? Dipimpin PJ-ne sapa? Pak Tontro. Pak Tontro lah. Supaya apal ki sok aku ndang ditimbali. Ya, dipimpin oleh seorang PJ Bapak Tontro. Terakhir untuk pelestarian budaya Madiun nomor 1. Wah. Kowe ngerti dhewe to, wong panjenengane Pak Hari mbiyen sering nimbali. Pak sapa? Pak Hari Wuryanto. Pak Hari Wuryanto, nun sewu. Kok dadak tak sebutke ngopo ki Mas? Sisan kedah dipun terjemahkan nggih para penonton nggih. Lah kuwi. Harapannya Madiun semakin jaya. Wah ya elah. Rindu akan kesejahteraan masyarakatnya. Top. Wur. Iki ora kena dipedhot mergo Wuryanto. Wur kuwi saka tembung tut wuri yan melayani toki noto masyarakat Madiun. Luar biasa lah itu. Elak lagi. Mbah aku iki. Akhire lunas iki Mas aku tek. Iki lah dalam rangka golek tambahan iki. Kose aja gleleng dhisik, aku njaluk sitok engkas. Apa? Gandeng hari ulang tahun KBPR Arta Kencana yang ke-32, tempatnya di lapangan Dempelan. Apakah terjemahan dari Dempelan? Mudyar we. Ki sing marai mumet ki aku iki. Aku kok ngomahi ngarangku kuwi Dempelan. Ning kene Dempelan. Ora iso Dempelan ning ngene iki. Kose to? Lu aku mikir kok yo ke lagu-lagu ke apa ngono kok ya. Aku takon tok sing mikir ku lho. Lah kewajibane dhewe-dhewe kok ya. Iki sik kecekal. Demi memeriahkan HUT Arta Kencana yang ke-32 digelar wayang kulit dalangnya Ki Cahyo Kuntadi. Ya ra. Jos. Iki tak katutke iki. Cerdas kowe. Ora nambahi awas kowe. Masa ngogreh-ogreh biaya. Lah iya no. Ki pelawaknya Gareng dari Semarang. Katut. Iya, ya bener. Antusias masyarakat melihatnya. Wah. Sapa meneh wis kene ayo. Bu sapa? Istiah. Istiqomah dalam menjabat sebagai direktur utama koperasi ini. Wah, elah. Tiada hari tanpa berkarya untuk koperasi ini. Yah utawa Ahlinya dalam bidang koperasi. Nama lengkapnya gelarnya SEMM. SE apa? MM apa? Terus terang wong aku ya ora tau kuliah dadi ora ngerti aku. Pangsulamu nek apik men iki. Ora apik timbangane aku golek-golek salahke karo kampus malah ngelu aku. Kampus ngendi nyalahne kowe? Kampus biru. Wow, wong kuwi titel kok Mas. Nggih, titel. Jletreke ora kena wong. Jare yen asma Kinarya Japa. Aku menerjemahkan japaku muga-muga ya dadiya ngono lho Mas. Amin. Kuwi sing tak suwun. Dadi iki sepindah malih iki nderek remen, nderek bungah. Tur nggih matur sembah nuwun ditimbali malih wonten Madiun wis suwi aku ning Rata Madiun iki. Nggih. Heeh, kira-kira 3 abad. Yo ora kok suwe men lho. Lho saking suwine ngono. Ning ngeten kok Mas Gareng. Nggih Mas.
wau sonten lak pepunden kula Bapak Hari Wuryanto Nadianto tidak memegang jabatan wonten ing Arta Kencana panjenengane ra kepareng-paring dawuh. Nggih. Ning kula suwun kanthi sanget mewakili seniman dan warga masyarakat Kabupaten Madiun. Kula suwun kanthi sanget Bapak Hari Wuryanto keparenga memberi pencerahan dan juga panglipur marang kabeh warga masyarakat. Nggih, Bapak. Menawi Pak Hari Wuryanto tindak wonten panggung setuju nggih Bapak Ibu? Nah, nggih, mboten ngirangi pangurmatan, Pak. Monggo, Pak. Keparenga jumeneng wonten mriki. Nggih. Ajengipun caket kula, Pak. Ya nggih. Ning ati-ati Pak, lek mriki mboten sangasta dompet, enten copet teng mriki. Bapak ki ra tau ngasta dompet, cek le. Waduh. Slendro Mas, ya panas mlaku, ya Madiun mangga. Monggo Bapak Haji Hari Wuryanto Eda MAK. Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu. Masih ayo. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Nggih. Ingkang kula hormati panjenenganipun Pak Jiono, Pak Asisten ingkang ngwakili Pak BJ lan sedaya para rawuh wabil khusus Ibu kawula, Ibu Martiwi, Ibu Supar, alhamdulillah. Jimate tasih ya niki jimat kula. Lan sedaya masyarakat khususipun masyarakat Nembelan ingkang rawuh. Nggih. Sepindah munjakaken puji syukur alhamdulillah. Dipun paringi sehat, mugi-mugi kita sedaya tansah bikiantuk rahmat lan ridhonipun Allah Taala. Amin. Salawat adalah salam kunjuk dhumateng ngarsanipun Kanjeng Nabi, mugi-mugi kita tansah pikantuk sapatipun mangke wonten yaumil kiamah. Amin. Ya rabbal alamin. Matur suwun Mas Yoyo niki sepindah selamat kagem KPP Rata Kencana ingkang ulang tahun yang ke-32. Laras Rama. Dan terima kasih kepada seluruh masyarakat yang alhamdulillah tasih antusias kagem KPP Rata Kencana, dukunganipun sedaya alhamdulillah KPP Arta Kencana bisa berkembang, boten saged berkembang menawi boten panjenengan sedaya. Pramila nika niki kegiatan ulang tahun yang ke-32 menika estu pengen ngeremenaken sedaya masyarakat Kabupaten Madiun khususipun. Amin. Lan sedaya nasabah KPP Rata Kencana. Mugi-mugi kanthi remening penggalih insyaallah rezekinipun tansah semulur lan ngembaka. Amin. Amin. Niki dawuhe nganu lho niki kanjenge iki. Nggih, mbok bilih mekaten ingkang saged dalem aturaken saestu nyuwun pangestunipun sedaya masyarakat Kabupaten Madiun, mugi-mugi KPP Rata Kencana tansah saged berkembang membantu kehidupan masyarakat Kabupaten Madiun untuk lebih sejahtera kembali. Amin. Namung ngaten Bapak, mboten cekap namung pangandikan. Nggih. Mengestoni niku menawi pangandikan tok kok hambar. Sik, maksudmu neng ndi?
Maksudmu neng ndi? Lah, urung-urung kowe iki wis negatif thinking. Lho, aku ki takon kok ya. Maksudku kowe ora ngendika tok ning ya nganggo nembang. Oh, iya. Ah, kowe mesti ngarani aku arep njaluk dit kowe. Lah kowe lek diparingi moh ta kowe? Lho, sapa le ngomong? Lho. Ora, namung mboten kitang sak krempengan Rama. Nembang badhe ngersakaken tembang menapa? Monggo. Niki mumpung kula betakaken gamelan sak yoganipun. Waduh. Dados menika gamelan sak pengrawitipun gawanipun gareng Rama menika. Alhamdulillah. Nggih. Sing bayari benjing gareng niku. Ora. Wah, totoan nyawa bocah iki. Nggih, badhe ngersakaken menapa Rama? Nggih. Niki caping gunung. Wah, cocok. Badhe nyekar piyambak napa dipun dampingi widodari wingking menika? Nggih. Monggo. Nggih, ya dampingi coba kaya apa. Monggo, badhe ngersakaken Mbak Diajeng. Nggih kalian sekaligus matur niki. Des pundi Rama? Mbak pilih kalau kepengker dereng sempat pamitan. Nggih. Amargi sampun gangsal tahun dipun rencangi kalian masyarakat Kabupaten Madiun dipun paringi amanah. Tapi kok dereng saged pamit sebagian. Niki sekalian pamit. Alhamdulillah nyuwun matur suwun sangat sampun dibantu saged napa niku nglampahi amanah panjenengan selama 5 tahun. Nuwun sewu, Pak. Lan nyuwun pangapunten Nggih. mbok bilih dereng saged ngremenaken panjenengan. Pak insyaallah mangke selajengipun mugi-mugi saged ngremenaken panjenengan sami. Amin. Nuwun sewu niki genahipun benjang majeng malih. Niki wau minggah keng mriki. Oh, saking mriki majeng. Nggih. Niku lak melampah. Saestu niki mboten nami promosi mboten jago malih Rama. Terus Kowe ngopo to Reng? Ora perlu ngono kuwi. Wis to, yen kula sing matur, upami Pak Hari Wuryanto niki wau mboten pamitan teng warga masyarakat, mboten masalah. Mergo warga masyarakat kabeh ngerti yen bakale Bapak Hari Wuryanto terus untuk Kabupaten Madiun. Lah niku. Oh, aku ki sik nganggo takon kowe wis cekmol. pun anu mawon gendeng mawon iki. Oke. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji saiki apa lali neng gunung tak sadongi sego jagung yen mendung tak silihi samping gunung Niki ngimutaken masa-masa perjuangan ngaten. Kowe nggih leres. Niki sedaya niku kedah emut napa ingkang dipun perjuangaken sampun kesupen. Nggih, leres. Lali sumber bakale ketiwasan. Nggih. Ngono ki lho, Sampun halus. ngantos kesupen kalih janjine kan. Nggih. Nah, ngono ki lho Pak Hari ki ngekei sas minto. Sasmito. Iya kuwi bener. Syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja Dangdut keca. ora ilang padha lara Bersama KPPR Harta Kencana tumbuh lebih
gerakan ekonomi rakyat. Ayo Chandra Mulya bareng kali Pak Hari. Nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Hari Wuryanto Warlenggah. Matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Wah, Niki Pak Sugeng mundhut jadah kagem nambal kloso. Napa niku? Mundhute dateng Sidomulya. lho napa niki Kak? Sugeng ambal warsa kagem KBP Rata Kencana mugi-mugi tambah mulya. Amin. Ya Matur Rabbal nuwun alamin. mekaten ingkang saged dalem maturaken kirang langkungipun nyuwun pakamutan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun. Matur sembah nuwun Nggih, Rama. Suwun. Niki kalih Mas Eko kemawon nggih. Walah gampil Pak. Oh, kados kali sinten. Kok dilewati. Wah, Mbah nuwun Mas Eko. Eko Patmosari iki. Nggih. Mas Eko luar biasa. Nggih, sembah nuwun. Masuk Pak Eko. Pak Eko. Masuk Pak Eko. Wah, wong sak donya sing gandeng dhewe Pak Eko. Pak, halo Pak Eko. Pak Eko nuwun sewu. Jenengan mboten nate anu to, napa niku dipun paringi napa ni kawruh utawi tata cara kalian Pak Hari Wuryanto. Nggon apa? Dados menawi maringi dumateng gareng utawi pelawak sinten mawon kedah liwat dalang, ngoten nggih. Mas, ampun percaya. Niki yen bengi dalang, yen awan maklar. Ampun bengi. Lambemu kowe iki lho sing ana wong entuk rejeki kok candel iki. Yen aku sing gol dalan dudu aku ora cair iki mau. apa iya? Lho, Layak tak sawang kene raimu jan nganti kaya kotak amal. wong sene Pak Hari iki ora ngwawahi adat, piyai sing ora gampang goyah. Mula sadurunge mimpin Madiun nadyan wakil ora goyah nganti saiki ya cita-citane tetep untuk kesejahteraan masyarakat Madiun. Luar biasa. Ngomongane pelawak bareng entuk saweran ngono kuwi, Nduk. Bangsaku licin. Wah, Pak, matur nuwun, Mas Eko Patmosari. Kuwi candrane wong mendem lho ngawur kok Patmosari. Oh iya ta? Heeh. Oh, Eko ki siji Patmo kembang sari wis ngarani. Wong ngombe sak gelas padha karo kembang sing lagi megar ngono Lah kae. kowe ora tukang mendem ora ngerti artine mesti. Nah, aku ora ngerti waton muni pokoke. Nggih.
Ugi kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng Ibu Ketua Dewan Pusat. Nggih. Ibu Isubiantoro ingkang kepareng rawuh ngaturaken sembah nuwun. Lan ugi keluarga besar PSHT Pusat Madiun. Nggih, sembah nuwun rawuhipun. Nah, alhamdulillah ditenggani para sesepuh bini sepuh Pandemen Ringgit. Nggih. Ingkang daluna ngempal nyawiji ngestreni ulang tahunipun Arta Kencana, Mas. Nggih. Ugi wonten saking pengurus Arta Kencana yang badhe paring pisumbang dana semanten Mas Gareng. Oh, ngaten. Sinten mau Mas Sujar? Mas Pak Mariono. Ah, Pak Mariono, nggih. Pundi ingkang asma Pak Mariono ingkang pundi saking Arta Kencana, Mas? Nggih. Monggo Pak Mariono. Monggo Pak Mariono. Monggo mriki kula entosi. Pak Mariono, Pak Mariono. Pak Mariono keturan iki. Panontone pun ngenteni Pak Mariono. Matur nuwun. Ah, estu asmanipun Bapak Mariono. Nggih, leres Mas Gareng. Piyai Madiun ugi, Bapak. Nggih. Ngasta wonten Arta Kencana. Mboten Loh, anggotanipun Ketua KUD. oh anggota. Loh, napa bedane ya? Mboten ingkang kagungan Arta Kencana menika lak KUD. KUD. Lah panjenengan KUD. KUD nipun. Oh, Berarti jenengan ingkang kagungan Arta Kencana. Nggih, asal niki asline nggih ngoten niku. Oh. Niki lak ngaten lho, Mak, anu bocange. Niki kula badhe napa, Pak? nyinom nyamat niku Nggih. ngaten. Napa? Niku lak bait ingkang pertama niku kula oleh Satrio Arta Kencana, maksud kula niku nggih Mas Hari Wuryanto menika. Oh, ngaten. Sinom nyamate niku ingkang ngripta Dr. Suwarjiyo Pidalem wonten Yogyakarta. Oh, nggih, nggih, nggih. Wonten Sleman menika lho. Nggih, leres. Nggih. Ngerti kareng wereng? Ora. Lemu leres nek banter men. Wis gen yakin lho. Angger kancane ngerti kok ora Sinom entuk. nyamat, Mas. Sinom nyamat. Sinom nyamat. Monggo Pak, mriki Bapak. Ngono Pak, nggih. Sewu nggih. Nggih, ngapunten nih gamelane ra diinggil nggih. Satrio Arta Kencana Tunggaling sawurana Sing eling lawan Mas Mata jaman wis tuwa akeh wong mulya Dadya punggawaning negeri menak ya Mas Gar. Leres swanten panjenengan pancen skeca. Aja ngono. Iki ngaten. Napa, Pak? Dadose sedaya ketua KUD menika Nggih. ndongaaken mugi-mugi Mas Hari Wuryanto menika ndang piye ngono lho. Dadya punggawaning negeri ngaten. Piyene lu angel Pak Harimon mulet iki Lah mau. dereng anu dereng sanjang napa. Dereng kawedaring lisan. Terbek greget tinu Wes kadang aja dibujuk munggah gawe bingung lahir batin wis nyawiji aja lali agar maneh
tau dene cocok Mas Gareng. Nggih, amin. Mugi-mugi numusi. Kata-katane niki. Nggih, numusi. Nuwun sewu Mas Dari. Kinarya caket Gusti Arang Sahabape Mansolape Zakat poso lan kaji kaji cahya pun kaji datan mengko rapi walondo Aja mengatuke nambah sadina-dina nyingkir itu ndak Jangan sangsa umure radawa iatikan suci mengke terus ditibakne ning si kucing no matuk no mboten. Saged si kucing, si saged. kucing nggih sing dadi kucing gareng mangke Bapak. Wah, aku kucing ora iso, aku bedor. Mula rupane kaya kertu. Ayo. Numpak kucing Mas Gareng. Nggih, Bapak. Siap. Sing rukun-rukun. Tangan di atas.
bareng matur nuwun. Matur nuwun Bapak, pisumbangipun swanten. Mbah nuwun Mak Mariono Mariono nggih. Swasana. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak. Ngapa, Reng? Cair. Matur nuwun. Iki sing diarani ya dana swara dana arta ya. Nggih. Ngerti yen kodrate kudune piyai putri ki ora nyambut gawe wengi, mula banjur wujute tali asih diparingake marang para waranggana. Kuwi cocok ya Mas Gareng ya? Ora. Wis genah iki kisruh. Aku yen iki no bocah nom-nom iki sik gampang tak apusi. Terus Iki lho sing deret rono iki lho. oh butuhe wakeh kok pisan. Wis ngrembaka tanpa sela. Angel diapusi ngapusi yo. Ing saestu aku senengku nyambut gawe ning Madiun yo ngene iki Mas. Pripun? Dadi partisipasi beliau-beliau ora mung mirsani ning menikmati bahkan berpartisipasi ngisi. Mirsani, menikmati dan Partisipasi. luar biasa. Nggih. Lah kuwi nggih. Tur piyai kene piyai budaya temenanan. Oh, Bapak Hari terus ki Pak Mariono lho, suarane kaya ngono lho. Aku yo tak nembe wae nemoni. Apa? Nemoni lelakon. Wah, seremonine iki suwi dirik-dirik ngenteke wektu. Ayo kita tonton, kita lestarikan budaya. Wancine tontonane main minggat. Seri aku. Lah iya. Nek iki dinikmati beliau-beliau sing apa wiwit sore wis apa lenggah ana kene. Bener. Alhamdulillah niki. Nggih. Yen punggawa utawi para pangarsa wonten ing Madiun mliginipun arta kencana menika kula lak sampun mawali-wali mboten kok pamer, sampun niteni mesti le mirsani le nenggani ngantos sak tancep kayon. Nganti tutuke lakon pamriye men diparingi tutuk anggenipun momong sedaya anggota arta kencana. Ngaten niku. Nek lah iki sing luwih kudu dingerteni bahwa seniman ki ora munafik. Butuh arta utawa butuh duit. Ning luwih seneng wis diparingi duit isih dipirsani. Mergo apa? Apapun jurusannya seniman ki intine gur siji. Kuwi intine seniman ki pamer. Iya, yen ora selak saka batine ya. Ora selak mbok seniman lukis, seniman nyanyi, seniman apa wae iki intine go pamer. Lah ku yen kene pamer ora ana sing mirsani lah hampa. Leres. Ngono. Dadi ini matur sembah dipun tenggani. Nggih. Dipirsani. Waduh jan. Wis iki sindan iki sewengi nganggur iki engko bakal. Nganggur piye ora no, bar iki dimanfaatke. Iki mau pisumbange wis loro. Heeh. Lho, ki engko ana sing nyumbang meneh iki nganggur ki. Ora. Percuma aku le nyalonke. Apa? Iki mau tak dadani ning salon lho. Salon ngendi? Salon pas. Ngene Mas Gareng. Dawuh. Nuwun sewu ya, aku karo mangkat mau karo napa niku naknik gawe tulisan. Napa, gitu. Mas? Mergo nuwun sewu mayoritas ternyata jadwal pentas Madangkara niku lak wonten Madiun. Leres. Lan bareng kula petane seluruh kecamatan di Kabupaten Madiun kabeh wis nate kula sowani. Mayoritas kowe pentas ning Madiun. Lah kowe ngejake aku kok minoritas. Kosek to kosek. Ya alon dhisik to. Selak kentekan bis alon-alon. Ngene, mula aku mau rekake gawe dandang gula tentang wilayah-wilayah kecamatan di Madiun. Terus sing kedua ana ya kuwi kuliner di Madiun. Cocok. Coba Mas Dar, ya. Saka ndlopo ngalor kebon sari banjur geger bablas neng dagangan gemarang etane kare sawan jiwan wungu bali reja Wanasari. Napa Pak? Wanasri. Kula mung pripun mau? Sari. Niku salah ngoten. Bali reja lan Wanasri. Dilunyung. Pilang kenceng mejayan ben dibenerke karo piyai kene. Iya. Caruban lunalun yen mangitan neng Saradan kecamatan wis kondang alase jati Madiun kampung Pasir
lah. Nah, kuwi. Yen kuliner. Kuliner. Nah. Kuliner. Kuliner. Lah ya kowe macamu kuliner. Lah cara barat iki macane kuliner. Ya ora ya kulino kuwi kok. Yen kuliner Madiun wis komplit. Apa wae? Ora larang rasane nyus tenan. Wis kondang kelesatane. Lontong lan tahu telur. Sego pecel wis nomor 1. Ayam panggang jan nikmat. Brem kase Madiun. Yen soto jalan kutilang. Leres, Pak? Leres ya? Loro, kulino ngluyur, kulino ngluyur. Lho ta. Yen soto jalan kutilang sego jotos ra lali rujake petis. Yen gudhe dodol empal. Sik pertanyaane iki. Apa? Terakhir mau. Good. Kleru, Pak. Sing bener pripun? Kok sik iki pertanyaane. Apa? Kowe nggon apal, kuliner apal. Terus? Apa demenamu wong kene ta? Kok setane bojoku aku disampluk parut lho. Lah aku takonku wong kene apa dudu? Kudu. Oh, berarti wong liya nggon. Rabimu. Anane aku apal mergo iki kerep ditimbali ning Madiun. Betul. Tondo tresnaku karo Piyai Madiun, mula tak Betul. gaweke dandang gula. Pancen ya saking-sakinge kepengin apa ki ngetokke Madiun tuh berbagai macem. Nggih. Ya kulinere kurang siji, warga kulinere kowe ora modern kok. Apa? Kene iki sing lagi booming nganti tekan Semarang didol ki roti. Oh iya. Kowe ora kelas mangan roti kuwi ora kelas. Iya. Kuwi tekan Semarang ning kono ning toko larang sing ana dodol roti weton Madiun. Apa jenenge? Apa ke? Lah, mereke tone burger. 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 Ah. Burger. Aku jenenge rapal wong aku ditukokke kok. Tekan Semarang kono dadi kuliner khas Madiun kejaba brem. Ning sing baku kuliner sing tradisional iki sambel kacang iki mau. Pecel. Sambel pecel. Nggih. Pak De Garek. Nun. Ngapunten kula nyelani Pak De. Bab iki demenan mau to? Tuh. Ya tak urusno. Lah ya piye-piye? Lho. Sing sepisan ngene lho Pak De. Apa? Pancen kula wau pas sonten to mlampahke ing tempat dandan teng mriki. Wah, warga masyarakat mriki lek nonton lek mresani Pak Cahyo jan sampai luar biasa berdesak-desakan. Sameleh emak-emak nika lho sing ngantri teng mriki lho. Nah nika kudungan. Lah iki lho sing klambine abang barang ngadeg iki lho. Lah kuwi lho cah. Ah, penggemare Pak Cahyo. Pancen ngeten Pak De Garek. Piye, Duk? Kru Madangkara khususipun Pak Cahyo Kuntadi niki lek neteng Madiun niki pun kaya keluarga. Pun kaya omahe dhewe. Nah, aja kaya keluarga lho. Kowe muni kaya keluarga kowe ditanggap ora disangoni kowe nesu. Ya ora ngono. Ya pokoke nyedulur, Ya nyedulur. Buktine napa? Saben-saben Bapak Ibu kula niku bubar tanggapan keng Madiun. Mulih niku mobil kula kebak oleh-oleh kebak panganan. Oh, enten ayam panggang, enten napa niku jenenge kerupuk nika, karak. Terus enten malih niku brem. Roti bluder. Esuk pokoke lek mulih saka kene, insyaallah sok mobilku ya kebak meneh. Ujug-ujug ya enak lho kok wong ngeten Pak Gilang ngono. Ngene wae, kowe pensiunno dadi sinden dodolon warungan lontong ya. Klontong. Yo disyukuri apapun pemberian apa penggemar kuwi disyukuri. Leres Pak De. Wis apapun wujudnya disyukuri. Wong aku ora dikeki wis syukur kok tetepan. Ya harus. Lho jenengan disangoni kathah. Lah iya. Nggih Pak De, pramila niku kula kalih warga Madiun mriki jan saestu pun nyumet dulur. Upami sak wayah-wayah mengke bojo kula ditimbali mriki lek genep ping 10, mesti sing ping pisan tak wenehi gratis soke. Lah, tenan lho. Sik Bu, aja ngono, sing tratapan malih aku lek ngono kuwi caramu. Lah iki arta kencana wis kliwat kok ping 10 ya mudar kowe kok ora.
Gimana nanti kita bisa berabe no ayo. Karo kaya wis ngerti penjangkai sing gawe urip e. Ayo, kemeruh ya. Ping 10 engko sing sepisan tak gratisi. Ya nyandak ping 10. Aja ngono to, Dak Dik. Aja ngono kuwi dongane sing apik. Maksudnya apa? Sing apik. Aku ndongake apik. Teko ping 10 sampai sak teruse, ngono lho Pak Dik. Oh lah, ngono bang sak teruse kudu iso nglakoni ya. Nggih. Ya upama engko pancen ya wis ora kuat dalang, anak-anake lah ya pinter dalang to. Nggih, Pak Dik. Ya aku tak ngruwat ae engko, ayo. Pramila matur nuwun sanget dumateng sedaya warga masyarakat Medion, khususipun ingkang dalu menika Bapak Ibu ingkang sami mirsani. Matur nuwun nggih Bapak Ibu. Mugi-mugi panjenengan sedaya anggenipun mirsani ngantos tancep kayon, kula donga-dongaaken tambah rezekinipun. Kuat anggenipun momong anak putu. Kuat anggenipun nonong. Lho, ndongake iki cekak aos mon. Bapak Ibu, dalu niki panjenengan dadi penonton. Sasi sesuk, taun sesuk dadi penanggap wayang. Amin. Wis, kula dongake niki sesuk taun ngarep wayangan kabeh. Klasik tanpa pelawak. Oh, batal. Oh, dongane apik. Nggih Pak Delan khususipun keluarga besar KBPR Arta Kencana ingkang dalu menika ambal warsa ingkang 32 taun. Saestu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami sedaya napa nggih karyawan pengurus Arta Kencana kula matur nuwun sampun peh mboten kena diitung. Bojo kula Mas Cahya Kuntadi pun diparingi rejeki. Matur nuwun sanget. Mugi-mugi Arta Kencana ke depan tumbuh lebih kuat untuk mensejahterakan masyarakat. Wah, tenan iki lho bejo. Matur nuwun Bu Is. Bejo-bejane yoyok. Kowe iki bejo lho, dipek kesi iki bejo lho kowe. Walik aku sing ngepek kesi. Alah, kenyataane kowe sing dipek kok. Pak Dek tak omongi, aku sing dipek kono. Sampeyan jek eling ra nalika aku mbiyen jek kuliah to, aku dadi bintang tamu nyindeni Pak Sun Gondrong dalang-dalang Jawa Timur. Aku kan karo sampeyan to mbiyen bintang tamu. Dek ngetutke ning mobilku ngerti gak? Kok sik sing ngetutke dudu Pak Sukron to? Dudu. Putrane Pak kekrek. Sing ngetutke anake Pak Sukron. Oh, anake tak kira Pak Sukron. Wong lakune miring ngene wisan kok. Rene arek tak biacok. Dek nglibet aku Pak Dek ket mbiyen ning alhamdulillah nggon omah-omah karo Dek wis 14 tahun. 14 tahun. Alhamdulillah wis manak papat Pak Dek. 14 tahun iki manak papat. Nggih. Kok gaweanmu ki apa? Ya gaweane ya nglayani bojo. Pancen bener. Aku 14 tahun anak Pak. Wong hiburane dalang ya gur kuwi tok. Lho, mengko yen ora tak paringi ibarate yen bojoku ora tak senengke timbangan ning liya lho ya. Kaya sing mbok kandhake mau pun ning Medion duwe demenan pendeke mentenan. Lah lek nganti yen gede dodol empal dilakok. Heeh ya, tak pikir ya bener ya. Jadi apapun permintaan suami selalu diberi biar tidak lari. Nggih. Nangis saja. Ya. Wah, Jan. Saiki Pak Gareng ngomong putu-putu, ayo. Oh, ya wis ora apa-apa karo ngomong piye-piye. Ajake bocah iki. Masa Mbak Tuti putune Pak Gareng, Pak? Aku gawane. Kuwi putu nemu ya kuwi. Iki ajake bar masuk angin do nganggo bar kerokan iki. Kok iso kerokan? Iki klambine iki kaya wong kerokan. Iki jenenge Kas Ngayuk Jakarta Hadiningrat. Lurik, tegese lurik iki lurusa lumakumu marang bebener aja sok lirak-lirik marang sing bab salah. Iya. No. Kuwi lek lurik, slendange abang. Abang ki, ha iki lho. Ayo bangun jiwamu supaya ora nerak paugeran. Iya. Jarike putih. Putih ki puruna sinau aja sok seneng merintih. Wadah ya. Gelungan. Kuwi lho sing dienggo sinden kae gelungan. Ge ki gelem macak. Lungki lungamu bakal diajeni. Ngan. Ngan. Gelungan. Nganti saiki sing lestari iki. Wah iya. Gelungan wis angel mentok iki takon kok gelungan lho. Wong sing ayuwe ana kok milih sing mburi. Takoni reng. Jenengmu sapa, Duk?
Kula Lintang. Lintang Panjerino apa Panjeriso? Lintang Pambayun. Lintang Pambayun, Lintang kuwi pepadang, Pambayun kuwi barep. Nggih. Duwe anak barep. Nggih. Anak barep sing aweh pepadang marang keluargamu. Amin. Alhamdulillah. Bocah ndi ta kowe? Kula Jumantono. Oh, Jumantono. Karanganyar. Heeh, Karanganyar. Sak kabupaten karo dalange. Nggih. Dalange ya kabupatene Paving. Kok Paving pripun? Karanganyar, karang ki watu, anyar ki ngarani. Dadi watu sing anyar ki Paving. Paving. Oh, lah nggih. Dagelane saka Semawis. Semarang. Lah iya dibasake Semawis. Ya. Oh, pancen nggon aku apa-apa larang kok. Iya. Anu, Pripun? isih sekolah. Tasih. Sekolahmu ning ndi, Dok? Kula kuliah. Lah ya kuliah ki ning ndi maksudku Lah lho? kuliah kali sekolah niku napa sami? Lho, yo padha wae. Sami to. Padha Oh, nggih. mung kelas kuliah ning ndi ta kowe? Ten isi. Isi Nggih. Institut Seni Indonesia. Nggih. Semester piro? Semester piro? Semester 3. Wah, isih suwe. Aja kesusu pacaran ya, Dok. Mboten kan. Hati-hati iki ngarepmu iki codot-codot tok iki. Lah, sinau sing apik. Kuwi ra pacaran kuwi, Reng. Apa? Wis bar pedhot kuwi tadi. Kah dikendalikan dek. Banyak pria di dunia ini. Putus satu, sambung 1000. Wah iya. Kalau memang tidak ada yang mau, ini Ini apa? pencari jalan jodoh dia. Wah iya. Ya kepenake ya, Dok. Nggih, Kung. Nah iki. Jenengmu sapa? Sugeng dalu, Pak De. Iya. Wah, sinden ketrok iki. Nganu. Sajake PKK iki. Sinden PKK. Lho kuwi lurah sinden lho kuwi. PKK napa? Pekok. Oh. Mboten PKK kula. Wong dijak salaman wong tuwa ya sing apik. Lah nggih sing Iki iso kemeton lho kuwi. Wetenge loro-loro. nggih nami kula Dian. Oh, Dian. Nggih. Dian sapa? Dian Munasirah SSN. Dikompletke aja mung Dian tok yen aku muni diamput kowe susu. Dian Masirah. Dian Munasirah SSN. SSN. Sarjana seni. Nggih, Pak. Wis lulus sampe? Sampun. Syukur. S2 ta kowe? Nggih, pangestunipun. Oh, alah aku ya melu bungah lho, Nduk. Nggih. Dalem endi Reng takoke no? Omahmu ndi? Kula asli Madiun, Pak De. Oh, Madiun. Nggih. Jembar lho, Nduk. Putra daerah kula. Wong ya sing cedhak. Kok teleng glundung. Hoi, ceno aja omong ngrekasake wong iki dijak omong kok. Medione ngendi? Muneng, pilang kenceng. Apa? Muneng, pilang kenceng. Muneng pilang kenceng. Yo, aku agar nggon siji kuwi ora cetha so ngawur aku. Ngertimu mesti nganjuk pilang kenceng. Motone ngantuk. Udele bodong. Kompak adewean pisan. Kaya Mas Babang Asmoro aku pisan. Anyep mriko, Pak. Ya. Moga-moga S2-ne ndak kecekel ya, Dok. Amin. Nah, inilah salah satu contoh bahwa seniwati sekarang harus dihargai, jangan dilecehkan karena mayoritas seorang sarjana. Nah, terakhir. Oh, iki ya sinden to iki. Iki ya sinden to, Mas. Sinden kuwi sesepok. Tak pikiri pawang udan. Ada sia-sia. Omonganmu ora kepenak karo aku. Rumangsamu aku ki mbok pikir sapa? Mbok anggap apa aku ki? Lah kowe iki apa? Wong lanang kok anggere petuk karo wong wedok sing anyar kok sia-sia karo sing lawas. Mudyar kowe. Ngono kuwi jenenge wong ora iso dugemi. Kowe arep ndi ning kene wae? Ngono kuwi ora iso dugemi, aku gak suka, aku benci sama kamu. Eling, Mbak, eling. Waduh, iki perkara kowe benci, perkara kowe benci apiku iso muser kowe. Jarno ya tuti lek mlaku susi lek tekan kelanduk niku. Tenan ki ora dikendalikan bahaya kok kowe nesu karo aku ngopo? Jenengan lho Pak De. Ya ono ya ini over karo aku. Sak mobil karo aku. Liyane do undang aku kek.
kakek. Lah kok kowe Pakde berarti kowe siden tuwek kowe. Lho, ya aja ngono. Sampeyan ki tak undang Pakde ki gen ketok enom ki jenengan kudune matur suwun karo aku. Di mataku, Matamu dhewe iki. di mataku jenengan tuh kelihatan laki-laki yang gagah perkasa gede dhuwur wah digoyo jadi aku nyawang jenengan ki ya seneng maulane jenengan tak celuk Pakde gagah gede dhuwur ganteng kencing manis ora iso aja pati-pati ya aja pati-pati aja aku penyakit sing tak siri gur kuwi tok iya ngapa njaluk apa aku ora njaluk tut lho aku takon sampeyan pondokan tulung digenake aku ki takon kowe iki jenengmu sapa? Sampeyan mau tak genahke teng pondokan mau. Kowe saploke tambah adeng-adeng lho kemayumu ora umum. Sing jane adeng-adenge pindah-pindah iki. Kowe jane adeng-adeng apa toh? Ngono kuwi sampeyan ki aja ngumbar wadine wong wadon. Wah, wingi ning kene kok saiki ning kene. Sesuk ning unyeng-unyeng lho kuwi. Kowe ora ngerti modern kuwi jenenge du andeng-andeng. Apa? Tai lalat. Ngono kuwi ra menghargai kecantikan ora tenan. Aku arep takon jenengmu ki sapa to komplite? Tri Hastuti Retnawati Kanjeng. Nyularas. Tri Hastuti Retnawati. Ora omahmu ngendi? Dalem Widodaren Ngawi. Oh, lah mulane polahe kok ngene sarapane entung. Loh, nadyan entong tapi itu sangat banyak vitaminnya loh, akeh proteine. Apik aku lah ngomong apik to mula polahmu. Lah terus masalah iki neng apa nek aku seneng mangan entong, kan ya pangan aku ki entong apa sing gede-gede. Lah kowe mangan entong bareng isu ndodok metune kupu e. Wah, aku yen karo tutik kalah separo aku. Wis energi ki ra jamak. Lho, ngene iki. Kena iki sidene lawan gawene derup ya ngene iki. Ini lho kenapa lagi? Rambutmu kok abang? Ini namanya kreasi seorang perempuan. Karena kecantikan itu berbagai cara. Dewe-dewe wong wedok iki sampean kan aja maido aku terus to. Sing ngomong rambutku abang, sing ngandeng-ngandeng kayak telek. Ngono kuwi menyakitkan hati. Sing ngomong telek kae lho. Sing ngomong aku ning teleke kuwi gareng kuwi. Ora is. Masa aku teleke ning nemplek ning pipine. Ora aja nesu ya, Nduk, sayang. Kowe sak donya ki ora ana wong wedok sing ayu kejaba mung bojoku. Weh. Kejaba mung tutik. Omah bojoku nonton. Saiki sampeyan adep-adepan karo aku lho, ora karo garwane sampean lho. Sing mbok alam kudune bojoku nonton lho kamera sak menake iki lho. Bojoku ki ya modern nonton streaming. Tapi kan jenengan kan sekarang milik publik. Kalau di panggung sampean platnya itu plat kuning, sapa-sapa ento, umum, milik umum. Jadi yang di sana itu tolong ditinggalkan dulu. Lupakan, hanya ada aku di matamu. Aku ki gareng apa WC kok milik umum iki. Yo gek ndang dodok. Ora. Wah, repot musuh cah siji iki wis. Iya, jenenge momong Mas Gareng. Omong gendruwo momong yen entuk kok ngono kuwi. Repot. Menika nyelahi repot kudu. Nggih. Kabeh renek sing ngatasi le musuh tutik iki. Pakde, sampean gak teko aku neh apa? Ora wis. Ya ditekoki kaya kancane. Tutik iki diakoni sak kata lu jawabane sak lare. Sik iki tak selani dhisik iki penting nggih. Apa? Saking pepunden kula Bapak Dr. Andes Yuswanto. Nggih. Selamat ulang tahun yang ke-32 KBPR Arta Kencana. Semoga sukses dan tambah jaya selalu. Amin. Salam kagem Bapak Hari Wuryanto dan Ibu Istiah dari Bapak Yuswanto Madya FM 106,4. Minta gending pepiling sama kutub manggungnya Bu Kesi. Maaf sudah saya transfer. Terima kasih. Kacau iki. Matur sembah nuwun Pak Cahya Kuntadi sehat selalu. Sampun kula transfer wonten rekening panjenengan. Mangke Mas Gareng ampun dipun paringi. Nggih, Pak siap. Nggih. Wis wong rekeninge iki sine es dadi beku. Iki sing perlu tak elingke siji iki. Apa? Iki tanggal pira? 28. 28 apa? Sumpah Pemuda iki saiki 28. Sumpah Pemuda. Ini gambarake Sumpah Pemuda mempersatukan masyarakat dengan tontonan dalam rangka HUT Arta Kencana. Itulah kehebatan KBPR Arta Kencana. Hebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking Klitorejo Monitor, Madangkara tetap jaya. Saking Bapak Haji Daryono Klitorejo. Nggih.
Ugi saking Bapak Mujono, nggih, ngaturaken sugeng ambal warsa kagem KBPR Arta Kencana kaping 3 doso kalih taun. Mugi tambah lebih kuat mensejahterakan ekonomi rakyat. Amin. Saking Pak Mujono Wakil Ketua DPRD Kabupaten Madiun. Kagem kanca-kanca Pak Trimo CS ki, Pak Trimo CS ki. Nggih. Sing ora ketok ki Mbahno Kulit. Oh iya. Mbahno Kulit Magetan nggih. Iya. Nyimak di lokasi Pak Dalang saking kula Waris Sugiono Surabaya. Jauh dari Surabaya karena cinta saya kepada wayang Ki Cahya Kuntadi. Matur nuwun. Lakon kadose sami wonten Kedung Ombong. Nggih ampun ngomong-ngomong. Matur nuwun Pak Waris nggih. Ning tetep kula bedakne mangke. Pepiling ya Mas Gareng? Nggih. Nggih. Monggo. Pamundhut saking Bapak Dr. Andes Yuswanto insyaallah binjang nggih badhe wayangan malih. Amin. Monggo dawuh. Lajeng kemawon monggo. Oh, lajeng lagu. Pepiling. Ya, dados. Maghrib lan isya jangkep